Bismillahirrahmanirrahim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqo. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqal la yastawun. Ammal ladzina amanu wa 'amilus solihati falahum jannatul ma'wa. Nuzulam bima kanu ya'malun. Wa ammal ladzina fasaqu fama'wahumun nar. Kullama aradu ay yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dzuqu 'adzaban nar. Dzuqu 'adzaban nar alladzi kuntum bihi tukadzibun. Afaman ana ta utahi wong sapa wae kana kang ana sapa man ana iku mukminan, iku wong sing mukmin, sing percaya kebenarane Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon, iku wong sing fasik utawa wong sing kafir. Sallallahu alaihi. Afaman ana ta wong kana kang ana sapa man iku mukminan mukmin. Manane mukmin iku benerno apa sing digawa Allah lan Rasul. Iku kaman kaya dene wong kana kang ana sapa man iku fasikon iku fasik utawi kafir. La yastawun, ora padha sapa wong mukmin lan wong fasik. Ail mukminun atekse pira-pira mukmin wal fasiqun lan pira-pira fasik. Ammal ladzina amanu anapun te wong sing iman wa amilul lan nglakoni sapa alladzina as-solihati ing pira-pira amal saleh. Wong iman lan nglakoni amal saleh falahu mongko iku berhak, mongko iku kedue alladzina amanu jannatul ma'wa, entuk swarga kang dadi panggonane, utawa swarga-swarga kang dadi nggon panggonane. Nuzulan tur hale tumurun. Hale dadi sogatan, hale dadi penghormatan. Dua ti maknane nuzul iku ma perkara yu adu kang den sogatno apa ma, kang disuguhno apa ma lidulfi krana tamu. Dimas bab perkara kanu kang ana sapa ngake ya malu nang lakoni sapa ngake. Wa ammal ladzina anapun te wong akeh fasaku kang padha fasik sapa ladzina. Fasik ku maknane fasik. Teng mriki fasik bil kufri fasake lawan kafiran. Ini kapalno nggih kula kados ngaji kula wingi. Pokoke angger fasik disebut Quran kok ahli neraka mboten kok fasike sampean mboten ini fasik ringan nih, fasik medium nih. Fasik sing ahli neraka bil kufri wa takdzib. Wa apa wae. Angger fasik kok ahli neraka mana apa fasik kekafiran lan fasik gorono Allah lan apa? Enak fasik kaya sampean bodho iki wae enteng. Kok teras swarga ecek-ecek mlebu. Tak kok pager-pager sik napa? Mlebu ki araf nggih kecantol-cantol. Lumayan. Mbok jongkrono sithik mundhuk swarga. Oleh agar fase ki jelas, mulane kula wingi ngotot. Ciri khas ahli sunnah niku darani ahli neraka iku kafir. Napa? Kafir. Nanti mriki fasaku napa bil kufri wa takdzib. Fase ki kelan nglakoni kekafiran lan gorono apa? Kowe kafir to, Rasul? Mboten. Kowe tau gorono apa Rasul? Nak bodoni kanca. Iku urung kafir enteng. Mergo ya kene tau dibojoni padha wae kan males-malesan ngono napa. Sesama saling bodoni ya gak usah saling napa dendam. Fasaku bil kufri kelan kekafiran. Jadi ngaten nggih kula terangno nggih masalah madzhab ahli sunnah. Sampeyan kok aja terjebak training aswaja terus. Aswaja trainingnya pokoknya kadang tahlil ahli sunnah atau mboten enten ngoten kaidah ngoten. Sing ngeten kaidah ini tadi, apakah mukmin yang melakukan dosa besar itu kafir apa enggak? Jadi ciri khas ahli sunnah dan enggak itu perdebatannya apa? Mukmin sing murtakibul kabira, mukmin sing murtakibul kabira. Orang mukmin yang melakukan dosa besar itu menjadi kafir apa enggak? Ahli sunnah berpendapat tidak menjadi kafir. Sementara yang khawarij yang lain berpendapat menjadi kafir. Nah, Imam Suyuti, Imam Ghazali, Imam Syafi'i semua itu ahli sunnah. Sehingga kalau ada orang kok ahli neraka, niku mesti maksiate iku bil kufri wa takdzib. Alasan Imam Syafi'i sak bala-balane niku sak ulama sak kancane niku wong nek wis kadung bener diridani Allah, niku sifate ora kok ora tau salah. Kula baleni malih.
Wong nak wis bener diridani Allah. Niku sifatnya ora kok gak tahu salah iku ora. Nak Allah seneng kowe, iku statusem wong-wong sing liyukaffirallahu anhum aswa allazi amin. Kok amal elek iku delalah didadekno di sepuro sinten? Allah. Carane piye ya? Carane nggawe poin. Misalnya ngeten, sampeyan ngobet wek cawe wedok. Cawe wedok seneng banget. Sementing ke komitmen aja zina. Tapi sampean aja takok kula, berarti SMS-an angsal Gus. Jawe langsal yo aja takok ngono. Tapi nak kowe kasil jawe tok ra zina ku insyaallah barokah ngedohi dosa dhewe sing cilik di sepuro. Tapi aja muni halal. Yo aja muni halal, yo aja lakoni nek iso. Cuma iki cerita. Ana wong suweneng cawe wedok banget. Tapi dia sukses ninggalno napa? Zina. Tapi ora sukses ninggalno jawe utawa SMS-an misalnya. Tapi oke jom ni halal lho ya. Wong kula ora muni halal to riwayatno halal. Niki ra ngaji ilmu. Mergo di antara jatah di sepuro iku apa alladzina apa sebetene intastanibu kaba'ira matun hauna anhu iku nukafir ankum sayiatikum. Nak kowe sukses ngilangi sing gedhe insyaallah muga-muga sing cilik iku misalnya kalau gubeting ruhin, maksimalnya kan mata ini. Mata ini kan dosa gede, tak hindari. Mau ngenyek tok, bocah geriting enggak. Lah iku jan yo dosa ngomentari ngono iku kan. Tapi luwe apik timbang gedeng diimplementasekno Jadi misalnya gedeng wong, opsi tertinggi kan mata ini. Misalnya gak mata ini bacok sikile, atau bacok tangane kan berat. Kowe iki ditinggalo kabeh mau karek ngrasani gremeng nyek. Lah iku lumayan. Senajan to ngrasani ya tetep dosa. Tapi lumayan. Mulane kiai-kiai rata-rata yang ngrasani mergo mangkel lu nek ora diomongno dadi udun. Akhire ngrasani. Kiai-kiai agar kok tamoni critakno lawan politike mesti ngrasani to. Mergo nek dipet ya dadi udun. Tapi kulo apik timbang mateni. Misalnya kula kiai yang jenis seperti ini. Roh metode wong seneng Quran lewat konser, lewat MTQ mesti ngritik. Bar wanita ora seneng nek ono MTQ dikritik. Yo ngrasani, tapi apik niate. Lah kok sing seneng MTQ yo ngrasani kiai-kiai sing koyo kulo. Wah, wong kok gak gelem Quran itu buta siar, wong Islam buta siar. Wis sak ngene-ngene. Iki kan yo rasan-rasanan. Sampai sementing gak santet-santetan ngono maksudnya. Itu disebut apa? Intajtanibu kaba'ira ma'atun hauna anhu insyaallah nukafir ankum sayiatikum. Jika kamu sukses meninggalkan dosa-dosa besar, yang kecil insyaallah dimaafkan. Ini penting saya aturkan. Nah, kalau orang baik itu syaratnya tidak pernah dosa, berarti sekali dosa dia jadi kafir. Ini masalah bagi ahli sunnah. Nah, ini penting kalau atur. Mereka ceritanya ngeten, wong nak bakate soleh, mabuke nang masjid. Bodoni yo santri, mereka dekne ora duwe kanca geng. Akhirnya korbane yo. Mergo dekne bodoni wong liya, wong abangan, preman ora kenal. Sing dikenali akhirnya si korban bodoni. Ya kalau kiai bodoni wong ya bolak-balik. Tapi kalau ora tau sambat, manjen jatahe, kadang-kadang kebodhon ya jatah. Sampeyan kula critani, zaman Nabi ana wong jenenge Abdullah. Niki hadis sahih teng Bukhari wonten teng pundi-pundi wonten. Wa kana yulaqabu khimaron. Dik niku sampe nak ngundang kanca-kancane niku khimar. Wa kana yudhiku Rasulullah katsiron. Dik niku senengane guyokno Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi orang yang sering serius iku mergo mimpin perang macam-macam nak roh dolah iki guyu. Kancane ra ngundang dolah tapi iku nak mabuk ini masjid Kanjeng Nabi. Mboten trimo masjid mriki, Bos. Masjid Kanjeng Nabi. Ngefly. Anggere takok, iku wong fasik kok ora ning terminal ta dalan nang masjid. Aku nak karo Nabi ku ngeluh. Tapi yo aja minum gak ngregani Nabi. Aku ora minum yo ngeluh. Angel gak. Akhirnya singkat cerita, Nabi itu profesional, masih santri ini nak salah ditakzir. Takzirane syaribul khamri ku gak ada batasnya. Gak ada ukurannya. Memang di Quran gak ada. Sehingga kadang Nabi yo jilid 20 kali, kadang 80 kali. Bijaridi wan ni'al. Ini sing khusyuk-khusyuk ngrungokno hadis iki. Jarit niku napa? Apa kan? Lepah napa? Kurma wan ni'al ku sandal. Dadi ana sahabat sing saleh-saleh iku ditabuki mek sandal, kadang ngambil. Tapi bariku ya ngono meneh. Nganti sing jilid ku bosen. Jadi cara ning Aceh polisi syariate nganti napa? Bosen. Singkat cerita ada sahabat yang ngomentari begini. Ya khimar, ya mal'un. Pokoknya di kowe iku khimar, kowe iku mal'un. Saya masih ingat betul teksnya itu, kamu ini mal'un, orang yang dilaknati Allah.
Nabi duka. La tal anuhu fa innahu yuhibbu wa rasul. Lalu dalil ahli sunnah, kamu jangan melaknati dia fa innahu yuhibbu wa. Orang ini meskipun peminum arak itu senang Allah dan Rasul. Saya masih ingat betul takbir yang ada di kitab Ihya. Takbirnya begini. Falam yukhrijhu bil maksiati anil mahabbah. Nabi tidak mengeluarkan dia dengan melakukan maksiat dari status mencintai Allah dan Rasul. Sebab itu ahli sunnah sepakat, orang maksiat itu bukan kena sifat atau kena status dia memusuhi Allah dan maksiat itu gawan kita dhaif. Misalnya ngene, kowe ora cah wedok iku eling terus nganti 2 jam. Bareng Allahu Akbar takbir ra eling Allah. Terus berarti lu seneng cah wedok timbang Allah. Wong ambek Allah ra eling mbek cah wedok. Ora iso ngono, kowe seneng cah wedok gawan nafsu, yen gak bakat wali. Paham nggih? Akhire eling terus ra iso lali. Allah ora butuh mbok ilingi kowe ya ora keren diparingi lali kowe. Ini penting kula ngajekno. Kula baleni malih. Saya masih hafal takbirnya di Ihya di beberapa kitab ahli sunnah. Falam yukhrijhu bil maksiyah anil mahabbah. Orang ini tidak dihilangkan sifat mahabbahnya kepada Allah dan Rasul hanya karena nama maksiat. Karena maksiat itu gawan bodoh, gawan lali, gawan ngebet, gawan mati. Misalnya kayak dia anak papat, bojomu setia, katut rondo. Terus ana wong muni ngene, dadi yo katut rondo lali anak bojo, ora lali ora masalah. Cuma ora iso lali rondo, tapi ora lali anak bojo. Wong nyatane dhuwit jadi dibagi jatah anak ya ono jatah. Cuma wong sing gedeng darani kowe iku lali anak. Ora lali mulai ditakoki jenenge anake jero. Kelas pirone ya cek. Cara ditakoki, "Lah kok ora mbok rabi wae?" Sungkan anakku. Lho cek ra to. Cek. Tapi ora iso lali rondo iku wong luwe anyar. Ya ngono iku. Selama ini kamu kan ya begitu. Saiki ngene aku takok. Kowe nyebut dhuwit mbek Allah sedina akeh ya. Kerja ya demi dhuwit. Kamu bojo demi dhuwit. Bariku mbok tabung. Ning bank ono, ning plesiran lemari ono, ning kethu ono. Terhormate dhuwit di mana-mana ada yo eling, ning kethu yo eling, ning lemari yo eling. Bareng dhuwur pas pergi, lali aku, mulai wis mentek aku niku. Terus kowe tak wah berarti menuhankan uang. Enggak ada seperti itu. Apa iku wis persona kita iku dhaif. Napa kita niku? Sehingga ahli sunnah mengatakan semua kesalahan itu ya kesalahan saja, tapi tidak menjadi kafir, tidak menjadi bukan berarti kita ada cinta Allah dan jadi wong mabuk, kunane kuno wong lani kiai ora oleh gedeng preman teman-teman. Kadang yo ono wong preman, tapi ra iso mungkin seneng dia. Lan cara kula ora masalah ono ora salat nekani konser selawatan cara kula ora masalah. Ndekne nyatane seneng pas selawatan seneng. Nek menawa awal untuk hidayat. Nek fikih komentar, apa gunane nekani selawatan tapi ra salat. Lah nek dene ra tau nekani selawatan, ra salat terus jalur hidayate kon die nak menawa ana siji loro selawat sing ditampa dadekno sebab napa? Ana komentar. Ora melok dadi pangeran. Jadi kalau baleni malih, mulane teng mriki angger kitab ahli sunnah wal jamaah sing asli, iku angger ana ayate pangeran dawuh fasaku mesti bil kufri wa takdzib. Jadi dosa fasik sing sebab kekafiran dan sebab gorono Allah lan iku lagi ahli neraka. Tenak fasik-fasik kaya kowe iku ora ahli neraka, mok liwat kecemplung. Tapi ora nganti penduduk asli no. KTP-mu tetep swarga. Piye ke putune Nabi Adam, bapakmu iku ning swarga. Kowe mbun neraka iku berarti ora marisi mbahmu. Wong mbahmu iku ahli napa? Swarga. Eling-eling kan iki kan wa amal ladina fasaku fama wa humun. Iku fasaku piye sing ahli neraka? Sing bil kufri wa takdzib. Iki eling-eling penting kula atur. Malane mak isu nate zina. Bareng dihukum Kanjeng Nabi di merajam dari sahabat-sahabat Ma'is itu dosa kok gedene ngono. Nabi duka umpama tobaté Ma'is ditimbang mek tobaté wong sak donya iku jek dhuwur tobaté napa. Kok ndekne mengesahkan nyawanya hilang demi tathhir disucikan liwat rajam. Tapi Nabi tidak pernah mengatakan dia kafir. Iku nunjukno nak ndekne jek mukmin. Umpama ndekne kafir, Nabi tidak berani merajam karena Nabi hanya menghukumi pada umatnya sendiri yaitu tiyang napa Islam.
Tapi wong-wong Khawarij itu kecangkeman, agar dosa kafir, agar dosa kafir. Mulane masyhur orang Khawarij temu wong alim. Wong alim tahlilan biasa ning kuburan. Kamu kafir. Yo kafir. Bareng wae salat. Ayo salat. Kak salat kafir, salat biasa. Kira yo salat kowe aja salat. Salat itu wajib wong mukmin, aku kafir bukan salat. Akhirnya mikir Khawarij. Iya. Itu wong Khawarij saking goblok. Wong darani wong ku kafir, tetep dikon. Mana ada orang kafir wajib? Aneh to orang Khawarij. Anu goblok. Tapi apa goblok kok khusuk? Mana khusuk yang kasus ning dunia ilmu. Kau ora tau mikir bagaimana informasi itu. Setuju. Jadi kayak pulau baleni malih, sampai anak ngaku ahli sunnah itu ciri khasnya nopo. Mboten ngafirno wong sebab nglakoni dosa. Kenapa demikian? Ini ruang tenan awas kena salah. Kenapa demikian? Karena Allah itu zat yang kebenarannya itu absolut. Al-haq dzalika bi anna Allaha huwal haq. Kebenarannya absolut ciri khasnya adalah kebenaran yang tidak rubah oleh penggemarnya, oleh followernya, oleh qailnya, oleh siapa saja. Karena kebenaran absolut itu berdiri sendiri. Sama saya kita berdiri. Kalau bolak-balik ngaji, nak kelali yo kebangetan. Siji tambah siji ku loro itu absolut. Rektor Al-Azhar yo muni loro, lonte sing doli yo muni loro. Paham nggih? Ojo kok pepeh ngene. Aku rektor Al-Azhar. Lonte takok isi. Lonte siji tambah siji piro? Loro. Terus rektor Al-Azhar muni 5. Gerah kembar sampe. Lonte. Ora iso. Kebenaran absolut itu lonte yo muni loro, koruptor yo muni loro. Sing kena OTT KPK yo muni. Sing ngaji tafsir jalan yo muni loro. Musuhmu tanggamu sing mbok giet ini yo muni. Loro. Karena kebenaran lah saiki Allah dadi pangeran kebenaran absolut ta ora? Absolut. Sing Islam soleh ya muni pangerane Allah, sing Islam fasik ya muni pangerane. Wala iki maknane hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Wa in zana wa in sarqa ya Rasulullah senajan tau zina tau maling jawabe Nabi wa in zana wa in sarqa. Mergo wong Islam cek sing zina ya darani Allah pangeran, sing maling ya darani Allah pangeran. Sing soleh ya darani mergo Allah pangeran kebenaran absolut. Koyok loro tambah loro papat. Rektor Al-Azhar muni papat, lonte ya muni. Mana Khawarij itu ra iso ngaji. Wong kebenaran absolut kok berdasar komentari wong ra iso. Allah tetep Allah, Allah tetep pangeran, ora iso dibatalno. Jika sing oleh ngakoni Allah pangeran ya siapa saja. Saiki sing oleh ngakoni srengenge padang. Misalnya ono lonte petakoki utawa copet. Dik srengenge padang terus ki bae ngalim ben beda mbek lonte. Peteng. Yo ngalim sarap. Lha iku sing disebut Qul ja'al haqqu wa ma yubdibul batilu wa ma yuhyi. Barang hak wis nyata, lan barang batil ora bakal teko. Mergo barang batil ora ana loro tambah loro 15 ora bakal ana. Pangeran liyane Allah ya ora bakal ana. Mulane eksistensi Allah ora butuh pembenaran siapapun. Dan siapapun dibenarkan saat ngomong tentang Allah benar meskipun itu lonte, rektor, pejabat, koruptor sama saja. Semuanya ngomong kebenaran. Sehingga kalau begitu, orang zina, orang maling, orang koruptor, ya sah muni la ilaha illallah. Itu maksudnya Nabi wa in zana wa in sarqa. Orang kok Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Bocah kok memahami hadis pun goblok ora barbar. Orang ngono, maksudnya orang kok konteks Islam pernah menghalalkan zina itu ndak. Kebenaran absolut itu sing ngomong ra kudu wong saleh, siapapun boleh. Kayak siji tambah siji loro. Presiden yang muni loro, menteri muni loro. Badan narkoba yang muni. Nah saiki Allah sitok, Allah la ilaha illallah kebenaran apa absolut. Eling-eling. Mane disebut barang batil itu cara Allah seperti qul ja'al haqqu wa ma yubdiul batilu wa ma yuhyi. Barang hak nak wis teko, barang batil ora bakal muncul. Barang batil barang sing ora ana hakikat. Mane ketika Kanjeng Nabi damel perjanjian Hudaybiyah niku Nabi perjanjiane mbek Suhail bin Amr sebuti min Muhammad Rasulillah. Jare Suhail, ojo tulis Rasulullah li-ali. Ngaku ora ngakoni nek dene Rasul. Nek aku ngakoni dene Rasul ora bakal tak perangi, tak hormati, tak cucung. Ngaku aku Muhammad gak Rasul, tulis Muhammad bin Abdullah. Iku karuan Muhammad bin Abdullah. Jare Kanjeng Nabi kode Sidina Ali hapus. Ndak ya Rasulullah, saya ndak akan menghapus tulisan Muhammadur Rasulullah. Jare Kanjeng Nabi enteng. Gua hapus ra gua hapus, aku tetap Rasulullah.
Gak ono gunane tulisan. Paham? Akhirnya dihapus. Aku itu tetap Rasulullah, senajan tuh tulisan aku Rasulullah itu. Iya. Lah ini karena kebenaran absolut cek mbok omongno cek ora iku enteng wae. Mulane kena dadi wong saleh iku sing mandek independen. Alamate wong saleh bahagia be Allah. Cek wong liya komentar elek cek ora nek saleh tenan wis nyaman be Allah. Wong saleh dibagiane ngenteni apa kata mereka. Bareng dikomentar elek susah. Oh saleh amatir. Saleh sing cek latihan. Paham ya? Ini penting kula utawa. Jadi dosa gedhe ne dosa iku ngafiri Allah lan mendustakan kebenaran Allah dan Rasul. Lah ana ana wong ngombe arak, yakin arak iku haram, ya ora kafir. Lah nek yakin arak iku halal lagi kafir, mergo dekne mengubah hukume Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing dadi kafir mustahilul haram bil isma, ngalalo barang haram sing harame isma. Dadi ana wong zina kok zina ku yakin halal kafir. Tapi nek ijek yakin dosa gedhe muk fasik. Iku ana aturane ning gone napa madzhab napa ahli sunnah napa. Ini penting kula aturno terus sakniki wadah kelompok sing disebut khawarij zaman Nabi disebut khawarij darani angger wong mukmin dosa gedhe berarti dadi napa kafir. Berarti sak dunya iku kafir kabeh. Iku ora ana wong ora tau dosa napa. Ngondoki subuh nganti srengenge metu dosa gedhe. Nak kodok zuhur kan dosane gedhe ngenteni entek wektu napa asar. Mergo zuhur asar wektu sing kena dijamak, paham nggih? Kodok maghrib dinteni entek wektu napa isya. Mergo maghrib isya kena napa dijamak. Tapi nak kodok subuh gersrengenge metu wis iku oleh dipateni ya cara oke. Nah, tapi ra yo entek pondok-pondok. Kok tukang kodok iku santri. Entek pondok-pondok ya to. Wong seminggu do kodok ping 7 ping 3. Ora pas tahun pisan. Kowe kodok piro kan dhisik mondok? Ora iso kowe. Saking kaya lali. Saking kaya lali. Iki nek cara fikih halal darah. Yo entek no umat Islam kok. Lane khawarij iku madhab jare Kanjeng Nabi elek-eleke kaumku iku khawarij. Syarrul khalqi wal khaliqah. Ambek wong kafir wae elek wong khawarij. Mergo wong kafir nak perang mbek wong Islam, dawuh Imam Nawawi, cek muni kowe perang mbek sapa mbek wong Islam. Donald Trump mau perang mbek Indonesia, iku muni perang mbek wong Islam. Wong Khawarij nak perang mbek kowe muni darani perang mbek wong kafir. Wong kafir nak perang mbek kita cek darani kita iku Islam. Wong Khawarij nak perang mbek wong Islam darani perang mbek. Ane abot-abote cobane Islam ngadepi wong khusyuk ora iso ngaji. Yang disebut fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru min hujahilun mutanasi. Jadi gede-gede kerusakan wong alim sing fasik. Tapi luwih gede meneh wong bodoh ahli ibadah. Mereka mesti kecangkeman fatwa. Problemnya itu tetap kecangkeman. Presiden wedok ya rasa, gubernur wedok rasa. Ya nanti rasa gue piye nyatane saiki gubernur wedok. Sarasa wis terjadi kersane pangeran wis ben. Lah soal kowe ora nurut sing wajib nurut ku sapa kowe salat ya ora dipimpin wong wedok ya lha opo ya ora apa pikir nemen-nemen. Ben aku wis lakone dunya. Bingung aku wis dunya. Nggone bingung napa? Ngeten lho carane mikir khawarij tak warai iki nek dadi khawarij. Kowe kan ya sudah iso kan dadi utek khawarij. Khawarij itu carane mikir ngene. Mulane aja geman nggih. Kados LSM sing ora tau ngaji, ora tau rapati tau salat iku coba. Khawarij carane mikir. Singkat cerita ngene. Nabi itu punya uang banyak ketika habis perang Hunain. Uangnya banyak sekali. Karena Nabi itu takut nyimpan uang dan itu dianggap miliknya umat untuk kemaslahatan agama karena ghanimah. Itu Abu Bakar yang sahabat pilihan itu gak dikasih. Umar ya gak dikasih, Ali gak dikasih. Ada orang namanya Aqra bin Habis, Uyainah bin Hisam, beberapa orang Quraisy yang baru masuk Islam hari itu. Itu dikasih unta 100, ada yang 200. Banyak sekali, dikasih banyak sekali. Bahkan ada orang dikasih wedhus, itu Ma'benal Jabalain. Itu ada yang hitung sekitar 4.000. Di Mekah kan ada 2 gunung kecil, itu wedhus antarane ning kandang itu diputeri apa? Gunung itu sebak cum. Singkat cerita ada wong Khawarij, itu sholat terus. Bathuke yo ngecap, tapi coba ngecap wong liya. Ya jenggoten. Tapi bukan berarti jenggoten elek ya ora, tapi nek sing terlalu bangga iku Khawarij iku ya jenggoten.
Balik cobaan ke sunah rasul, tapi aja terlalu bangga sing cobaan ora Kanjeng Nabi tok. Musuhe yo. Mulane ibadah biasa enak nak meyakini juga sunat ya juga, nek meyakini jenggot sunat ya sunat. Ya jenggoten, tapi ora usah kecangkem. Kok ora iku wong ra saleh sing jenggoten yo akeh. Tugale nganggo cadar, nganggo jilbab ya bangga mergo perintah Allah. Tapi ora usah bangga wong asal jilbaban yo. Biasa wae ibadah sing ikhlas ibadah kok digo alasan nyerang wong liya kuwi ibadah apa. Tapi ibadah wae ora usah go alasan nyerang. Wah, nek wong zaman akhir. Jumatan arang-arang bareng nganggo minyak terus ora minyak. Ora oleh moro masjid ora minyak. Lha kowe minyakane lagi pirang. Nah, apa minyak wae. Jadi boleh dilatih nek ibadah ora usah kecangkeman. Singkat cerita si Khawarij tadi sholat terus. Bareng krungono pembagian ndak adil. Protes. Ya Muhammad, sebagian riwayat itu muni ya Rasulullah, tapi banyak juga riwayat mengatakan ya Muhammad. Ya Muhammad ikdil. Muhammad itu kudu adil. Orang yang sudah lama Islam ndak kamu kasih, kok yang baru Islam kamu kasih banyak. Mahya qismatun urida biha wajhu. Ini pembagian yang tidak adil, yang tidak mencari ridha Allah. Karena pikirannya Khawarij kaya LSM kaya kue barang nak se Islami suwi kudu untuk akeh, nak Islami anyar kudu untuk sithik. Jadi berarti kan dia mengkonversi amal soleh harus dapat jatah banyak, yang amal soleh barusan harus dapat sedikit. Masuk akal. Kenapa Khawarij berpengaruh? Karena masuk akal. Mulane kok jogeman apa-apa sithik. Agama ora butuh akal, agama butuh seneng pangeran. Singkat cerita, Nabi itu masih happy, masih ngendikan gini. Mosok pangerane percaya aku, kowe ora percaya aku. Masih enteng jawabannya. Umar marah besar. Ya Rasulullah, beri izin saya bunuh orang itu. Padahal Umar ya untuk bagian. Tapi dia tidak senang. Nabi digugat itu tidak. Singkat cerita, Nabi masih kerso memberi penjelasan. Ini wong-wong sing Islam suwi iku senenge Islam mergo Islam, tidak karena harta. Sehingga rata kei duit kata Nabi. Tapi kalau mereka yang baru Islam itu ata'alfuhum alal Islam, tak kasih servis supaya dia seneng Islam. Sebab itu zakat diantara yang dikasih adalah orang yang Islamnya baru, butuh di mu'allafati apa? Qulub. Ini logika nubuwah. Jadi kalau aku mesti nak di duit, aku kayak Mustafa ora penting. Kan Islamnya suwi ngaji nusu, mestine ikhlas. Dene kok orang ikhlas itu kebangetan. Mestinya seperti itu aturannya dalam mun rungokno tenan sampean kepengin mukmin sing apik. Dan Nabi itu begitu. Akhirnya wong itu menerima penjelasan Nabi, gak mau terus ngeloyor metu, gak mau menerima penjelasan Nabi. Ketika si orang tadi kemudian dikenal namanya Dzul Khuwaisirah, ketika dia meninggalkan majelisnya Nabi, terus Nabi komentar lagi masyhur, yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din muruqas sahmi minar rami. Orang-orang ini adalah orang yang nanti seringnya maca Quran, tapi mau maknani tekstual, terus senengane ngafir-ngafir umat. Nah itu diantara sifatnya itu gini, yuqatiluna ahlal Islam, wala yuqatiluna ahlal awthan. Tidak ngerasani wong Muslim senengnya ra karuan, tidak ngerasani pendeta wong kafir rapati seneng. Coba orang-orang fasik itu tidak ngerasani kiai semangat. Pendeta PKI jelas kafir atau dirasani nabi kiai. Yo kakoan kok. Lalu Mbah Mun nak sering cerita, wong Islam kok aneh. Ono kiai di mobil lurus dari kedunya. Cina di bis 10 ora tau dirasani. Ayo dosa Cina padha-padha dosane. Lah iku ketok nak kita iki fadil kiai di mobil lurus dirasani tanggane. Kiai kok kedunya. Cina di bis 10 ora di. Padahal dia pengurus masjid. Lakuan kok ngono. Jadi tapi wong ngene ora tau mikir. Dia pengurus masjid soleh tapi ora tau ngaji. Ana kiai kedunyan sithik kiai kok kedunyan uga yo. Ya kiai menungso kuwi biasa wae. Lah sing Cina wong kafir di dunya akeh ora tau dirasani, mestine dene iso. Iki piye dunya ning gone wong kafir kok juga kekuatan kebatilan. Alhamdulillah kiai kok di dunya pirangel-ngel wong. Mestinya kan begitu. Tapi ndak gara-gara bisikan setan, nak jak ngrasani kiai semangat, jak ngrasani wong sing jelas salah ya ora ono. Semangat. Karena ndak ada ilmunya. Kenapa enggak ada? Ini yang saya khawatirkan pada sampean sedang. Makanya ngaji. Agama mulai dulu itu sering tidak masuk akal. Cara berpikir agama itu beda dengan logika keadilan. Abu Bakar misalnya. Abu Bakar ketika jadi khalifah, orang yang ikut perang Badar dengan Abi Sufyan yang baru Islam ketika Fathu Mekah itu sahamnya sama.
Diprotes Mbak Umar. Kenapa harus sama? Mereka itu pernah lama musuhi Nabi dan masuk Islam setelah Fathu Mekah. Jadi Abu Bakar, wong-wong Badar itu mulyane indah. Wah, yo ben diwales Allah swarga. Lah lha apa tak wales ning dunya ya padha ngger pegawe iki yo gajine. Ini cara berpikir nubuwah. Paham ya cara berpikir nubuwah? Nubuwah itu cara berpikir ngeten. Misalnya sama tak bedheki. Wong Ansor itu biasanya nulung Nabi apa ditulung Nabi? Gak jawab mau. Nulung. Bertahun-tahun nulung Nabi. Dunyane dikekno Nabi, nyawane dikekno Nabi. Heroik demi memberi ke Nabi. Memberi. Disebut Ansorullah wa Ansorur Rasul. Ketika Nabi Fathu Mekah, orang-orang yang baru Islam dikasih banyak. Orang Ansor gak dikasih sama sekali. Ada satu dua, enggak sampai 10. 1-2 orang Ansor yang masih muda bilang gini. Ternyata Rasulullah itu tidak adil. Kita yang nolong lama enggak diberi. Yang baru masuk Islam nolong jumlahnya hari masih bisa dihitung diberi. Singkat cerita Nabi dengar akhirnya memberi penjelasan. Cung, kowe wis biasa dadi pahlawan. Ya wis dadi pahlawan terus wae. Gampangane. Orang yang biasa heroik oleh Nabi ya saja. Heroik saja bermental memberi. Jangan sampai orang yang lama bermental memberi, kemudian bermental tomak menerima, ingin mendapat. Ini kan turun pangkat dari mental memberi, kemudian menerima. Lah itu nubuah beda LSM. Nak cara kowe pikiran kan sing nulung suwe ya kudu entuk akeh iku pikiran berjuwis, pikiran kapitalis. Berarti kan nulung Nabi transaksional. Nak nulungi suwe ya untuke. Bocah kok gobloke. Nubuah ora ngono, justru wis nulung suwi, nulung wae nganti mati ben status penolong Allah dan Rasul. Tapi nek kowe Kanjeng Nabi wis jaya kowe njaluk berarti statusmu pentomak Allah dan Rasul. Pengatok Allah dan kowe seneng dipangkat ngono. Mau asor nuwangis pun boten. Tapi zaman akhir didik ngene iki minoritas. Wong kowe bejo ketemu aku tak didik. Iki mbok mandi mbok ora yo ora. Itu nubuah. Makanya wong sing biasa sholat terus, tahajud, witir. Kadang-kadang mbek Allah ya ora diparingi sugih. Mergo Allah itu seneng roh sujud. Kok malah ditransaksional. Gusti, tahajud menami duha wis lami tetep melarat. Sing ora tau duha sugih. Coba gobloke ngono. Wah sange lah yang Islamno kowe angel dadi Islam sing bener maksudnya. Nah, Islam salah kan wis mulai cilik. Ini penting kula latih. Wong dilatih pikiran nubuah. Itu kan masyhur. Hadis itu masyhur ya. Sampai kalau enggak percaya lihat di Musnad Ahmad, rawinya itu Abu Sa'id Al-Khudri. Ketika ada orang Ansor komentar gitu, itu Nabi dengar. Masyhur. Nabi nyuruh beberapa sahabat kumpulkan semua orang Ansor fi kubatin. Hadirah itu kubat. Barang dikumpul kabeh, Umar mau masuk. Ada apa Umar? Saya ingin dengar. Enggak, kamu udah orang Ansor, enggak boleh masuk. Semua enggak boleh masuk kecuali orang apa? Terus Nabi pidato. Nabi itu luar biasa. Pertama ngendikan gini, apa betul kalian ngomong seperti itu? Sahabat-sahabat mulai wedi. Sa'd bin Ubadah itu sahabat senior Ansor. Ngendikan begini, ya Rasulullah, amaju ahlamina fala yaquluna syai'an. Orang-orang terpelajar di antara kita yang sepuh-sepuh tidak komentar apa-apa. Itu ada 1-2 yang masih muda Nabi, yang mau dipengali. Jadi dia mulai wedi. Terus kayak ngomong apa sing nom-nom? Jujur akhirnya. Iku ya Rasulullah, ketoke bareng model bagi-bagi niku Ansor kok jenengan kalah. Dengan bisikno tiang-tiang Quraisy sing nembe Islam. Terus dari Nabi ku, ini hebat betul kan Nabi. Lah iya. Wong-wong sing lagi Islam tak kei wedhus bar mulai, tak kei unta bar mulai, yen butuhe dhuwit bareng tak kei dhuwit. Mulai nggawa dhuwit iku, nggawa wedhus iku, nggawa sapi. Kowe iku mulai nggawa aku. Kowe kok mulai nggawa aku Muhammad Rasulullah. Ama tardona ayarji annasu bisyaki wal ba'ir wa tarjiuna antum bi rasulillah. Saiki wong-wong bar tak kei dhuwit mulai tak kei dhuwit. Kowe mulai iku nggawa aku. Kowe milih digawa wedhus kowe nggawa aku. Wah, gue milih jenengan nangis pun kakekno kabeh Nabi itu. Akhire Kanjeng Nabi digawa mulih yang Ansor moro putih Medina. Wong Mekah sing lagi masuk Islam dikei dhuwit mulai, dikei wedhus mulai. Lah untuk wedhus kok mulai? Mestine mulai nek bar entuk Kanjeng. Iwak tunggale kok ngeten, ana kiai gedhe di candhalem, masak pitik, masak macam-macam enak. Tamu sing lagi seneng kiai juga imangan. Candhaleme kadang ora kediman padahal sing masak. Tapi tamu-tamu sing seneng kiai umat-umatan bermangan kan mulai. Candhalem awar kiai ini terus untuk ilmune untuk mulangi. Mestine luwih rido. Wong-wong untuk daging lha kowe antuk kiai ini. Ya iku nubuwah. Napa? Wah, kira wong antar nangis.
Rodina ya. Mergo Nabi nggih perbandingan, mereka sausé tak kei wedhus sapi iku mulai. Kowe mulai ku nggawa aku mara Madinah. Wa tarjiuna antum bi khadikum ma Rasulillah. Nuwangis. Masyhur hadis. Ketika kamu Ansor nangis, terus Nabi dawuh sing terkenal al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip sing rumat ya kowe, aku mati ya kowe. Nabi kondur teng ndi? Madinah. Wong-wong Mekah wis cowek bantuk sapi wedhus. Wong-wong iku menawa sing terus akhire nglairno wong sing gedeng kita, mulane cok kaget. Nek ana wong Mekah ora ndek Islam rapati bener ngafir-ngafir wong paling turunane sing iku. Tapi ki sensitif, tapi tak omongno. Ya bener wong Mekah itu turunane sing iku. Sementara wong Ansor ku heroik nulung Kanjeng Nabi. Mulane Kanjeng Nabi donga Allahumma arhamil ansor wa abna'al ansor wa abna'il ansor. Mulane ra ono wong alim kecuali ono darah Ansori. Mulane disebut Zakaria napa? Al-Ansori. Salahuddin Al-Ayyubi turunan Abu Ayyub napa Al-Ansori. Imam Qurtubi Al-Qurtubi Al-Ansori. Kodene bangga mbah-mbahe sahabat. Saiki lha yo wong kok aneh, mulai cilik nulung Nabi, nulung. Bareng Nabi Joyo kok kepingin entuk. Lah kok cemen bar mental nulung kok mentalan utek kok elek. Itu udah heroik. Napa? Aku cara kepengin niru Nabi, gak kuat. Mergo umpama aku kuat kowe ora kuat. Sakjane misalnya aku pengen niru Nabi Mustofa misalnya loyal be aku ora ngarate iki apa. Ben terus nulung nganti mati. Problemnya dekne nek ora ditulung ya mati. Dadi mesti ini iku turun pangkat, sangka nulung kok dadi ditulung. Mulane kudune kiai iku medhiti wong sing sering nulung ben heroik terus kudune. Tapi kiai zaman akhir meniru Nabi rawati. Waduh. Iku yang mane pas-pasan. Kene ak saleh ya pas. Padha pas-pasane sumume wong ae bertiga yo males ngekeki. Akhire yo terus produk transaksi halus dagang ngono ae. Dadi koyo wong buah wak marung halus. Oke salam tempel 50.000 kaya mangan rong piring. Mau marung ya sak mono ta. Mulane jare wong kan resepsi jare marung apa? Marung halus lagi. Ora marung halus piye kowe ngekek 50.000. Bareng mangane ra enak, tanduk ben padha 50.000. Dadi mulane ngaji ku ben roh logika nubuwah. Napa logika napa? Kan Nabi ora kepengin wong Ansor sing biasa heroik Ansor. Mulane kadang-kadang anak-anak pahlawan Indonesia yo keliru. Bapake pahlawan bela Indonesia iku ikhlas. Bareng anak putune cek Rasul silsilah aku putu si A putu si B. Nuntut putu dadi presiden menteri aku putu Sudirman aku putu iki. Wong babae nyumbang Indonesia iku. Ya kelas bareng anak putune kok njaluk napa? Timbal napa? Misale bayar hak ngenes le yo cung aku babae Indonesia ngekeki kowe kok amen nuntut entuk iku sanad konti mesti ngono. Ya tapi piye zaman akhir? Napa? Mestine to naik. Tapi yo kepiye ge zaman tapi kita yang toleransi, atuk sing nuntut anak pahlawan timbang anak putune wong ra jelas kok. Nuntut. Ya akhirnya nganggo dalil lumayan zaman apa? Zaman. Tapi harusnya tidak seperti itu. Yang biasa heroik biar heroik terus sampai mati. Iku hebatnya Abu Bakar Umar atau nuntut Kanjeng Nabi. Mergo bangga jadi Ansarullah wa Rasul. Sampai wong-wong Ansor niku kifat dunia sing pun diusir. Jadi ketika mereka pindah ke Madinah itu kan meninggalkan harta-harta mereka. Alladzina ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Itu ketika di Fathu Mekah dan harta itu kembali, mereka enggak menerima. Kata mereka, ini harta kita tinggalkan demi Allah, maka selamanya tidak akan boleh kembali ke tangan saya. Saya malu dulu saat tinggal demi Allah, sekarang saya dapatkan lagi. Artinya waqfun lillah, sudah itu milik orang-orang muhajirin itu dulu hartanya kan ditinggal di Mekah, terus belo sinten? Kanjeng Nabi. Sausé Fathu Mekah itu ada yang masih. Itu apa dibalekno ora gelem. Ini harta yang kita tinggal demi Allah. Ya sudah itu miliknya Allah. Kita malu menerima. Cara kowe balik, alhamdulillah aja. Pancen ora bakat saleh. Bakat kapitalis, no? Wong ora bakat saleh kuwi. Tapi zaman akhir ngono ya pantes. Tapi kalau mau cerita tentang jenengan, kowe aja geman nganggo utek khawaris. Utek khawaris itu semua dikonversi mbek materi. Islam suwi kudu entuk akeh, mulang suwi kudu entuk akeh. Mulane kula nyuwun sewu tradisi ana mulang jenengan bar mulang ya wis bar mulang ya wis. Apa jan rezekiku kula entuk rezeki nek ora ya ora pokoke latih agama iku ikhlas. Aja transaksi. Jadi ora oleh misalnya dalam konten ngaji iki Bapak Mustofa Rukin luwih suwe ngaji terus luwih berhak.
Untuk penghormatan saking kula ndak boleh. Sing biasa khidmah saja. Jangan dari mental memberi menjadi mental ingin mendapat. Itu ndak bagus dalam hukum heroikmo ya ndak bagus, dalam hukum ansor ya ndak bagus, dalam hukum etika ya ndak bagus. Mulane wong wakaf iku cara fikih, wakaf maknane mandeg. Tarife wakaf subdi qad uraqabatil mauquf anil mauquf alaih. Hubungan si wakif tanah tadi terputus sama sekali dari harta yang sudah diwakafkan. Makanya disebut mandeg. Lah saiki gak bae wakaf masjid, anak putune kecangkeman yo dadi takmir, wakafane mbahku kok aku ora dadi takmir. Lha darani wakaf iku wis bentek critane nek iku wae mbahmu, kok malah anak putune eling kepen dadi pengurus. Yo nak layan, ora layan. Cuma ya lumayan tiba sing ambisi sing ora tau wakaf. Ya ngono tok. Tapi yo ana bae ikhlas kok putune. Saiki babamu bela Indonesia, babahku yo pahlawan. Buyut babam kabeh yo pahlawan, bedane ora ditulis. Mbok mergo ikhlas, mergo ora terkenal ora roh. Tapi kan pahlawan kan ndak yang ditulis-tulis negara tok. Mungkin ribuan jutaan. Mangsamu sing ngusir Londo sing ditulis tok. Saiki pahlawan nasional ditulis negara berapa jumlah piro? Enggak ada 50. Kayak 200 lah. Iso ngusir Londo mau wong 200 ayo. Ada sing mbok Fatih kaya wong 200 tok. Ayo jawab sing ditulis pahlawan nasional. Ono 200. Enggak ada. Iso gak wong 200 sing ngusir Londo ngusir Jepang. Jutaan yang paling. Cuma ditulis kan gak sedeng. Tapi kayak kudu bangga, bangun ora ditulis kudu bangga. Kemungkinane loro. Nek ora bang pahlawan ikhlas cuma pancen balare lodo. Yes kemungkinan loro iku tok. Tapi nak delok kayak tetap soleh, go jalalan ngalor ngidul mesti sing pahlawan. Nah di daerah lodo mesti orang ngaji jalalan, yakin. Wis ngono wae. Tapi wong-wong sing anak putune pahlawan sing ditulis ora usah kumo luhur, gak mungkin bae tok sing mboten. Ayo saiki delok wae, misale ditulis pahlawan misale sapa sih, mesti ana pendereke. Nggih mboten. Ada sarana prasarana yang difasilitasi masyarakat setempat. Dan itu tidak kalah heroik. Kadang malah tokoh ora oleh mati. Kula mawon sing mati, kula sing ngebom, ampun jenengan tokoh temriki mawon. Dari sing iku mau dibom, gak ono catetane. Sing ndelik ditulis. Ayo, mungkin ae. Meskipun dilike ya bener kok nek sing iki mati luwih dampaknya lebih besar. Tapi kan akhirnya kan piye wae ra ditulis kabeh. Tapi kula elingno, mulane kula sering ngadani anak kula Hasan. Meskipun dia anak bapak, nanti kalau gak dihormati murid-muridnya bapak ya biasa. Karena bapak ngamal itu ingin dapat ridhonya Allah, tidak ada hubungannya dengan kamu. Kamu nanti hidup sendiri. Makanya kiai-kiai alim itu jarang. Mulai anak sering dolan yang alumni, meskipun ya jaga silaturahim, tapi nggak boleh sering-sering karena tadi kadang alumni dadat yang onikusi, nak keseringan kok toma. Nah orang sama sekali kok bodot silaturahim. Akhirnya sedingan aja, nak ditekdir dolan ya dolan, nak ora ya ora. Tapi enggak serius pasti enggak serius karena takut duniawi. Nak sering dolan kok disangoni. Nak ora dolan kok pedhot silaturahim. Akhirnya kayak alim surip alam ya, tekdir ketemu ora ya wis. Hanya jarang bodoh-bodoh orang alim terus maju pertemuan ini itu jarang. Saya kira orang kabeh diorganisasi. Masa meneng peng piro, terus wani piro. Itu mbok gedhingi iku ajang silaturahim, mbok dukung ajang transaksional. Terus piye Gus? Wis ora usah meneng ae susah yo. Wong kowe ora ono wong kepengin roh komentarmu kok kowe komentar. Kan enggak ada orang nunggu komentar Anda. Kenapa Anda? Tapi yang jelas kalau suwun, nak sing biasa pahlawan yo pahlawan wae, nak biasa heroik yo heroik wae. Iku hebat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iki wong Ansor, kowe iku dhisik nulungi aku. Wong-wong iku Islame lagi, jaluke kudu duwe hubungane mbek aku kepengin entuk unta ya tak kei unta. Buktine nak kepingine unta bar tak kei unta iku mulai. Umpama kepingine aku, tak kei unta boten pengen awor jenengan, malah mbok kei. Ora ben bar tak kei unta mulai. Turun ya Rasulullah mulai. Iki wedhus, turun ya Rasulullah mulai. Umpama kepingine aku ora awor aku, bar tak kei wedhus mulai. Sak piro ansor no wis. Iku kula sing mana dawuh Nabi Amatardo na ayarji anna sufisyati warjair wa atarjiuna antum birosulillah. Kowe apa ora rido wong-wong bar entuk wedhus entuk sapi mulai, kowe mulai doa. Nabi masyhur ngendikan al mahya mahyakum wal mamat
Mama, aku urip yo bareng kowe. Mergo kowe sing nglindungi aku saiki aku mati. Bareng. Akhire sakniki tiyang Madinah iku sugih. Mergo wonten salehane Nabi. Umpama Nabi disarekan Mekah tuntas Madinah. Karena enggak ada rukun haji yang tengguti Madinah. Wong ora Madinah murni ana salehane sinten? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane Kanjeng Nabi ora bales jasa piye. Saiki Madinah anak turune Ansor ora bakal melarat. Mulane ciri khas wong saleh yo bales jasa. Jasate Nabi iso bales jasa wong Ansor nganti kiamat. Kowe urip ora iso bales jasa. Kowe wali songo. Mulane jare bapak anak dawuh. Bapak iku sering biyen wali ku keramat. Lah kok saged wis mati ya keramat. Lah iya Sunan Bonang sing mati nguripi sing urip. Sunan Bonang wis kapundhut. Iku wong parkir, wong dagangan urip kabeh. Barokah sing mati. Kowe jek urip wis ngel-ngelo. Wali ora keramat iki. Wis mati ku jek nguripi wong. Wong ziarah kok ketua panitia ngambil selisih, Iku nguripi wong pira wong parkir. Jadi Sunan Bonang ora keramat. Wis mati wis kapundhut iki jek. Nguripi sing urip. Kowe jek urip. Ya aja terus. Mulane wong iku ya kudu mikir. Di kula suwun sampean dilatih berpikir nubuah, mau berpikir nopo. Kita ini lama sekali dididik kapitalistik. Jadi cara berpikir mendah. Mestinya bangga tuh kalau memberi aliyadul ulya khairun. Sekarang orang Ansor lama sekali bermental aliyadul ulya. Maka Nabi tidak ingin mental yang sudah luhur seperti ini hanya terkotori oleh di akhir Fathu Mekah. Mereka ingin dapat wedhus, dapat. Nabi tidak ingin malah ketika ibas. Mergo ora kepengin pangkate orang Ansor turun dari memberi menjadi menerima dan menaik umat. Orang Ansor karena orang-orang soleh menerima konsep Nabi seperti itu. Wong Khawarij sing ra nampa, ngono jare ra adil, wong sing kangelan kok ora. Lah Nabi ndak dipikiran ngono berarti utek Khawarij. Lereni utek. Mari bangun masjid panitia baru ke sikir kota Amir alhamdulillah salat ngguri kok pager malah ya. Wah. Napa? Khawarij. Masjid gen kula wakofe buyut-buyut kula ya jarang mboten nate Mas. Tapi kalau ijek penasihat itu soal uni-uni ini. Itu orang kalau memang harus dilatih seperti itu. Meskipun ya jangan nanti, bagian duriahnya ya jadi pengurus. Ya harus begitu. Ya aja anti, tapi ya aja eling-eling. Nah, eling-eling piye-piye sing darani wakaf itu memutuskan hubungan malikul mal pemilik harta dengan yang diwakafkan. Karena darani wakfun mandek. Hubungannya yang mewakafkan sama harta tadi sudah terputus. Kok dieling-eling mbek putune, mbae ikhlas kok putune. Ane ra baro kafir dunyane kocar kacir urip lara kabeh kelakuan kok ngono. Bae ikhlas kok dibatal. Bae wis mati, ikhlase kan wis sukses, wis mati. Kabeh dibatalno. Budune apa-apa. Mane kula suwun nggih kok dilatih. Mane dawuh ulama-ulama dhisik nang ngandani sampai terpaksa nganggo ngendikan elek. Ikhlas upi anggap kaya ngising berlali. Sampai seperti itu. Saking mangkele didik ikhlas ben mati ku. Wong amal anggap kaya wong ngising bar iku. Nah, Sayyid Hasan niku putune Kanjeng Nabi Sayyid Hasan ketika ditanya, wong ikhlas wong apik wis piye jar? Al ahmaq fi mali, wong nek sing urusan dhuwit ra roh iku wong ikhlas. Wong sing goblok urusan dhuwit wis wong ikhlas. Bar ngamal yo lali, bar opo yo lali. Ngamal eling terus ra ngekek enak, wong cek eling nek bar ngekek iki. Mulane bener santri-santri sing penting. Bareng kodho, Pak aku wis lali. Iki bar tak wis lali. Ngamal kok eling le, Pak. Ngamal ku sunatane lali. Eling anak bar masali. Akhire gak masali meneh wong cek. Jare anak Pak ngamal iku sing ikhlas. Ikhlas ku alamate. Lali. Tapi cari bapak. Tapi lali ya alamat pikun. Ya ora ono bare. Iki kula suwun nggih ampun ngantos dados tiyang napa. Bar itu pokoknya kabeh ditransaksional. Nah, tiyang nubuah niku mboten. Nubuah nglakoni amal saleh iku seneng. Lan kula niku nyesal ya kadang-kadang teng tangga-tangga teng pundi mawon. Kula niku bolak-balik nyelesaikno konflik. Ana ibu sepuh di rumah anake tertentu entek akeh sing rumah sing nyewoki sing entek akeh. Bareng ibuke mati ngrasa paling berhak entuk akeh mergo sing rumah. Anake sing ra rumah kaya entuk sithik. Lah kok aneh. Wong ngamal ibuke iku ibadah, insyaallah walese swarga. Saiki dikonversi paling berhak untuk dunya berdasar ngamal so. Wah yo repot.
Kula mutusno ora berhak iku dianggep wong aneh. Muga sing ngrumat ibuke kok jenengan padakno mek sing ra ngrumat. Kula ya kiai aneh. Ape muni entuk akeh berdasar ngrumat wong amal saleh kok dikonversi dadi donya dadi walas. Iku ya. Are kula dadi kiai yo bingung. Muga ngadepi wong bodho. Lho kula bolak-balik matur mbek ibu kula. Bu, nek jenengan buta napa-napa tak kei, tapi kula syaratnya kudu lali. Tak anggap ilang. Mestine wong ngurmat ibu cara alhamdulillah donyaku barokah nggo ngurmat ibu. Alhamdulillah waktuku barokah nggo ngurmat ibu. Alhamdulillah mentalku barokah gelem ngurmat ibu. Tapi tidak mereka ndak. Nek wis ngurmat suwi kudu berhak mendapat lebih banyak. Saiki iku jenenge ngurmat suwi apa nyimpen poin? Nyimpen poin. Ya to. Wong nyatane bariku ditagih kok paling berhak untuk omah induk. Iku ayo jajal ngamal saleh ta nyimpen poin ayo jawab. Ayo jawab ae. Nyimpen poin. Lalu lucunya bareng tok omah darani ra ngurmat ibu ora trimo. Lah saiki misale ibuke lara mok 3 tahun. Saiki gaji UMR ae hitung mbek Ki Fuad sing tukang hitung. Misale gaji UMR ning Jogja piro? 1,5 juta. Pinten? Gak kayak 1 juta, sing bulat ya sing bulat 1,5 juta. Berarti setahun untuk dik piro? Enggak jawab ya. 18 juta. 18 juta ping 3. Peng 3 tahun. Pinten? Pinten? 54 juta. Ngrumat 3 tahun niku nak ndekne entuk opah mok 54 juta. Entuk omah induk regane 200 juta. Bathi to ora? Terus dulure sepakat mergo ndekne sing ngrumat. Ngono aja ngrasa paling ngrumat mboke padahal bathi piro. Mestine ndekne ikhlas. Kodo dulur-dulur elo soal ngurmatu ibadah dek donya tetep dibagi waris sesuai faraid tidak kari musuh hadil. Tapi sampean sing ngurmat gak aku ikhlas. Selesai kan. Wah iku bagus nang. Rata-rata ora ditumpoi yakin raine ngono iki. Aku lho bolak-balik nyelesekno. Kulo yo bingung. Lha Gus kula sing ngurmat mosok padha mek sing gak ngurmat. Ayo muni sing ngurmat mek sing ora ngurmat ora padha yo bingung. Lah kok jenengan bagi tetep faraid. Lah nyer hukume pangeran ngono yo penting ngono. Lah jenengan kok bingungno. Bingung kan kowe ora aku. Bar ngamal kok getun amri. Iku bingungno kiai. Pikirane kiai bar ngamal kowe ikhlas ora ono bar ngamal kok getun. Akhirnya sangekno kula. Lah iku alhamdulillah didoi wong ra jelas ngono ya. Angel. Mulane wong kudu berpikir nubuwah, rata-rata mbot. Mau montek piro 50 piro terakhir. Iku nak lorone 3 tahun. Kadang-kadang wis setengah tahun wis mati. Tetep untuk omah Indo. Kadang sing dikung rumah nganggo pensiunane lho, mangsamu duwe dhewe ora sing dikung rumah yo tegale sing tuwa pensiunan. Ya Allah, ya Allah. Gusti. Kowe ora usah gedeng wis jenis mek kowe gedeng. Mangsamu sing di mental ngono wong liya. Gaya model gedeng lan mangsamu sing di mental ngono wong liya. Wis biasa wae, ora usah gedeng, ora usah seneng biasa wae. Wae ngaji napa? Iku hebate Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Didik wong Ansor, bahkan wong Ansor iku isin njupuk donya sing setau dikekno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi nganti maksa. Masyhur. Jadi zaman sahabat Muhajirin digawa teng Madinah, iku misale Ruhin gak di omah Mustofa dikeki mbek wong Ansor. Bareng sakwise Nabi mengalahkan Bani Quraidah, Bani Nadir kan seputar napa Madinah. Itu orang Ansor mau diganti. Do nangis. Ya Rasulullah, dunia sing mulo amal jenengan balekno. Nangis, nangis tersiksa, enggak ingin dikembang. Kowe terus Nabi. Untung Nabi ra menangi kowe. Aduh, pusing di umat model opo. Ane alhamdulillah Kanjeng Nabi ra mbok kawal kowe. Mane kudu seneng sahabat. Dipilihno kan pangeran ya ora goblok, mesti dipilihno wong pilihan Kanjeng Nabi. Golekno sahabat sing jos-jos kaya Abu Bakar Umar. Pilihno kowe wah. Mulane pantes kowe urip zaman apa? Akhirnya Islam ini wis cukup. Alor gitu ke tafsir apa? Paham ra paham ning kitabe sak boto. Sesi wong wedi kan. Ini bebo pinter aja go sing jembrok kan, sing gosong. Ora iso maca wasu. Penting gertakane wani no.
Lan kula suwun nggih pokoke ngaji ku sing ikhlas, ngamal napa sing ikhlas. Aja kulino ngitung-hitungan. Iku sediane Kanjeng Nabi. Akhire wong Ansor didongakno wa marhamil ansor wa abnal ansor wa abnail Nabi sange seneng Ansor ngantos nate ngendikan hubul Ansor minal iman wa bughduhum minan nifaq. Seneng Ansor iku bukti iman, gedhe Ansor iku bukti napa? Akhire delalah rata-rata wong alim iku zuriyah tiyang napa? Ansor. Mesti sing di luar habaib ya, tentu habaib lebih banyak lagi karena putune Kanjeng Nabi. Tapi misalnya yang di luar itu ada orang-orang napa? Ansor. Termasuk Zakaria Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori itu tiang Mesir. Mesir desa Sahara pun. Tapi dia ini ora tau nyebut desane. Mergo bangga mbah-mbahe tiyang napa? Padahal beliau ya ora tahun 800-an mun niku gurune Ibnu Hajar sinten? Ibnu Hajar napa Al-Hayy. Tapi piyambake mboten nyebut nama daerahnya, tapi nyebut napa Zakaria Al-Ansori. Ketika ditanya, "Kenapa Anda menisbatkan ke Al-Ansori?" Aku itu bangga mbah-mbahku wong sing nulung Kanjeng. Ora kok sing mendapat dari Nabi, tapi yang menolong. Pun kula terusno. Wa ammal ladzina fasaku niki jelas nggih. Sing darani fasik sing ahli neraka iku bil kufri sebab nglakoni napa? Kekafiran wa takdzibi lan gorono Allah dan Rasul. Itu udah ada pada kita. Umat Islam seluruh dunia, mbok fasiko itu kan gak nganti ngafiri Allah lan gorono Allah lan Rasul. Sebab itu fasik mereka bukan fasik sing mlebu fama wa humun. Nah, hanya ya disiksa pantes-pantese tak usah. Tapi orang nganti berhabitat napa neraka. Pun kula terusno. Wala nudzikon nahum ning wong munbar. Wala nudzikon nahum kulama aradu semangsane ngarepno metu sapa wong ahli nar ayah suci ento kulama aradu. Semangsane ngarepno sapa ahli nar ayah suci ento metu sapa ahli nar minha sangin neraka. Wa itu mongko den balekno sapa ahli nar sia ing dalam neraka. Wakilan den ucapno lahum marang ahli neraka apa zuku ada benar. Zuku ngicap ana sira kabeh ada benar ing siksane neraka. Allah dirupane adab untung kang ana sira kabeh di iklan adab iku juga dipuna gorono sira kabeh. Wala nudzikon nahum lan tine bakal ngicipno ingsun hum ing wong akeh minal adzabil adna minal adzabi saing siksa ala kang ringan. Wong-wong kafir iku sakjane tak elingno lewat siksa sing ringan. Adzab dunya tegese siksa ning donya misale bil qatli lan den pateni wal asiri lan den tawan wal jadabi lan apa paceklik sinina ing dalam pirang-pirang taun wal amrodi lan pira-pira penyakit. Mestine wong fasik-fasik wis tak elingno ning donya kadang loro kabeh tak elingno ben eling Allah. Dunal adzabil akbari ora kok tak kei dus gak apa siksa sing gedhe. Qoblal adzabil akbari sedurunge siksa sing gedhe. Rupane adzabil akhirati misale sedurunge siksa akhirat. La lahum nawate wong akeh eman tekse wong bagia kang ijek kari sapa manih sanging kufar iku yarjiuna gelem bali sapa wong akeh ilal imani maring. Jadi ya mestine nak kowe entuk siksa kok Allah senajan to sithik iku nggo iling-ilingan ben kowe gelem bali ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa man sapa iku azlamul luweh zalim. Manane siapa yang lebih zalim? Manane banget zalime. Miman dibanding wong dikira kang den elingna sapa man bi ayati rabbi lan ayat-ayat pengirane man ayat Quran itu Quran. Betapa zalimnya orang yang sudah diperingatkan dengan ayat-ayatnya Allah, yaitu maknane diperingatkan Quran, tapi summa arado. Mongko nuli melengos sapa man anha saking ayat. Ela ahad tegese ora ana wong suci kumujud agamu kang luwih zalim minhu saking man. Ora ana wong zalim kaya zalime wong sing dielingno ayate Allah kemudian mengabaikan begitu saja ndak mau iman. Inna satamna ingsun Allah minal mujrimina sange pira-pira wong sing dosa. Lha niki Imam Suyuti konsisten to. Wong sing dosa kan mlebokno wong mukmin sing dosa. Lah itu bahaya kalau artinya gitu. Makanya Imam Suyuti mengatakan ayil musyrikin. Paham ya? Jadi mujrimin ta mriki artinya apa? Musyrikin. Karena kalau sekedar wong mukmin dosa ndak mlebu ayat ini. Paham ya? Jelas kan? Berarti Imam Suyuti napa konsisten. Inna satamna kita minal mujrimina sing pira-pira wong sing mujrimin, wong sing dosa. Manane piye? Ayil musyrikin. Tegese pira-pira wong sing musyrik iku muntakimun iku nyiksa kabeh. Pokoknya hebat tenan ulama-ulama dhisik. Ono komentari, tafsir Jalalain itu enggak lengkap, hanya nafsiri makna. Sing lengkap itu tekem. Cara paham komen. Walakot atena lan teman-teman maringi ingsun Musa ing Musa tak paringi Alkitab ing kitab ayat Taurat tekse Taurat. Musa iku tak kei Taurat. Fala takun mongko aja ana sira iku fimir yaden ing dalem kemamangan, saking tegese kemamangan. Milikoi saking ketemune Musa mbek kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iki termasuk ayat sing unik. Musa iku tak kei Taurat. Kamu jangan pernah ragu atas pertemuan Musa dan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa qatil taqoya lan teman-teman nate ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalam malam napa Isra. Mulane kitab iku kudu ngaji. Niki dohire ayo aneh. Nabi Muhammad ra dibakas ujug-ujug diceritakno pertemuane mbek Nabi sinten Musa. Kenapa ulama maknani demikian? Nabi Muhammad disebut ra disebut iku aktor utama makhluk sing dibakas Allah. Mergo Quran turun ning Kanjeng Nabi Muhammad. Nan ra perlu marjek. Gak perlu napa? Marjek. Lho nglakone kok butuh napa? Marjek. Ngoyo ono protes. Ora Nabi Muhammad ra dibut ning ngarepe udah dirujuk. Disebut ra disebut Quran itu turun ning sapa? Ning Kanjeng Nabi napa? Muhammad. Wong lakon dilebokno koyo gak trimo. Bocah kok gobloke ngono. Paham ya? Kowe aja melok goblok ngene iku, paham. Ada ibu ora paham dadi menisan. Lah ya temriki agak ana tentang Nabi Muhammad tapi jujuk fala takun fi miryatim bil liqai. Wa qadil taqoya lailatal Isra. Maknane sinten? Nabi Musa nanti ketemu Nabi Muhammad di malam napa? Isra. Lah ya mil liqai kan gak sedurunge gak ana bakas tentang sinten? Kanjeng Nabi Muhammad. Nah, tapi kaya omong ngene iku keliru. Wong Quran ora bakas Nabi Muhammad. Lah bakas sapa? Bakas parme lho aneh. Karo wantu Quran turun ning sinten? Mulane domir khusus Allah mbek Kanjeng Nabi ora usah marjek. Mergo Quran iku ya lakone nek Allah ya Kanjeng Nabi. Taman delok kaya kul huwallahu ahad aja gua rujuke ning ndi. Ya ning Allah. Lah ndi marjeke ning arep ra. Bocah kok ngaji ra khatam. Nek Allah mbek Rasul ora butuh marjek. Ya wong ku roh-roh dhewe napa? Wong ad-domir fit domir ku ning ati. Ngono ora usah ro-roan pokoke. Jadi misalnya kowe kesemsem mbek cawe wedok. Terus kowe ujug-ujug muni dia iku ya maksudnya balik sing mbok semsem ora usah rujuk. Wong ya ora karepe tentang cah iku. Muni dia iku. Mulane kabeh Allah ning gone wali-wali mau disebut hu. Mulane ana toreko satoria iku wiridane hu. Manane fa'lam annahu la ilaha illallah. La hu iku dhamir sa'an rujuke ning Allah. Oleh muni ra Allah tapi hu. Lha disebut fausribat makna dhamiris sa'an. Wong sing wis parek pangeran iku wis atine campur be dhamir sa'an. Dhamir sing balik ning Allah Subhanahu wa taala. Kira nang lapangan ning hafu. Lha iku putune mursyid Thariqah Satoriyah ngono sing kanca kula akad. Wali kowe protes bae. Padahal putu kandung. Bapak kula takut. Mbahku ape mati, ora muni la ilaha illallah muni hafu. Tawamu, foto kok eleke ngono. Wah iku mbahmu kok ora bareng tak terang. Wah getun. Getun ngenyek bae maksudnya. Ya Allah. Kulo nu mboten derek toreko, tapi kulo nu pengagum toreko. Kulo nu nggih ngertos Qadiriyah, Naqsyabandiyah, macam-macam ngertos. Iki gadah kitab. Kulo kan mboten mantes dadi mursyid, itu kan bakat-bakatan. Tapi kalau hormat sekali. Tapi di antara Thariqah Satoriyah ini wiridane jen hu. Ini maknanya hu sangka dhamir sa'an ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu sing dimaksud kitab Imri dan fa usyribat makna dhamir sa'an. Wong-wong apik iku dhamir sa'an wis menyatu dengan dirinya sehingga ora keweca muni Allah isane muni apa hu. Iku jenenge fa usyribat makna dhamir sa'an. Dadi dhamir iku domir sa'an itu domir al-mufassar bijumlatin badal. Tapi itu ora penting. Pokoknya pentingnya itu angger Allah Rasul apa-apa ora butuh marjek. Mergo Quran itu lakone ya Kanjeng Nabi. Mane aja protes, milih kok iki piye domir ora ana marjeke. Ora usah ngono, ora marjek-marjek. Anu Quran itu lakone Kanjeng. Wong karek nompo ya kecangkeman. Senengane kok protes, no? Fi min liqai saking ketemune Nabi Musa ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qatil taqoya lan teman-teman wis tau ketemu sapa Musa lan Nabi Muhammad Lailatul Isra ing dalem bengine dina napa Isra. Ya ora usah protes. Kan gak ono cerita Isra ning arep. Ora ono piye iki juz 21 surat Isra wis kliwat juz 15 ora ono. Suwe cara hafal Quran cangkeman. Lah ya iki juz piro iki? Piro iki, Pak? Selikorin. Isra juz piro? Berarti wis tau dibakas lho. Bones mudah nyimpen pun wis. Wajah lan gawe ingsun ku ing Musa awil kitab utawa gawe ing kitab Taurat. Maksudnya Musa tak jadikan sebagai petunjuk atau kitab Taurat tak jadikan sebagai petunjuk. Jadi Imam Suyuti ngeper wajah lan gawe ingsun ku ing Musa dise Musa. Misale ki rujuk Musa agak gelem yo awil kitab utawa gawe ingsun ing kitab Taurat. Tak gawe
Hudan. Tapi padha wae kitab Taurat diterangno Nabi Musa. Nabi Musa nerangno nganggo kitab Taurat. Sing bolak-balik ya. Wong suci wae aneh ngono kok dibaleni. Aku kadang-kadang memang suci ku ya aneh, ngono kok dibaleni. Hudan kali nunjukno hadian sing nunjukno li Bani Israil maring Bani Israil. Wajah analan gawe sapa ingsun minggum setengah sange Bani Israil tak gawe aimatan to aimatan ing pira-pira panutan ditah iki hamzah dan aimatan. Wa ibdali saniyati lan ganti hamzah sing kedua diganti ya ning ya napa mas bagian kira asama mboten aimah tapi napa aimah. Qadatan tegese tak dadekno dadi panutan. Yahduna kang nunjukno sapa aimah annasa ing manusa oleh nunjukno bi amrina sebab aturan-aturan ingsun utawa kelawan perintah-perintah ingsun. Lama sobaru semangsane gelem nglakoni sabar sapa Bani Israil. Maknane sing tak dadekno imam tuh orang-orang sing prilakune sabar. Sabar ala dini mengatasi agamane wong akeh. Ngurmat agama ya sabar. Wa alal balai lan sabar nak entuk balak min adun saking musuh wong akeh. Maka anu lan ana sapa wong akeh di ayatina kan ayat-ayat kita adalah kang nunjukna ala kudratina ing atase kudrat kita wahdaniyatina lan keesaan kita. Iku yukinuna ayat kabeh. Wa fi qira'atin siji qira'ah bi kasri lam lan kasri lam wa takhfifil mim lan takhfifim mim. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lima sobari. Sebagian qira'ah mboten lama sobari tapi napa? Lima sobari. Jadi mereka tak jadikan pemimpin 5 krana arai perkara sobaru kang wis nglakoni sabar sapa wong. Semalam mikir qira'ah sapa barang malah pusing. Inna rabbaka satun pangeran sira wa ya rabbuka yasidu kumutusna sapa rabbuka bena antarané wong akeh yaumul kiamat ing dina kiamat. Fima ing dalam perkara kanu kang ana sapa wong akeh ing dalam mati akhtalifuna padha persulayan sapa ladina min amri dini saking urusan agama. Meniki kula khatam nggih pokoke niki anggap mawon ngaji niki pun hebat ya mergi pun tok surat sajdah. Iki kula jenengan tiang-tiang sing mati sujud teng apa subhanahu wa ta'ala. Awalam yadi ana ta ora nunjukno lagu maring wong akeh apa ngene kam ahlak tapi pirang-pirang sing rusak ingsun ing kopling sang sedurunge wong akeh. Ayatabayan ana ta ora dadi jelas liku fari makata. Maring pira-pira kafir Mekah apa ihlakuna oleh ngrusak kita kafiron ing perkara akeh utawa ing kampung akeh minal kuruni sing pira-pira generasi. Ail umami dikese pira-pira umat dikufrim sab kafirane wong akeh. Yam suna kang lumaku sapa umam halun, ayam suna halil lumaku sapa umam halun. Dadi hal min domire lagu sangi domire lagu. Fi masakini min dalam panggonan-panggonane alladzina fi asfarihim ing dalam lunga-lungane ladina ila sami maring sambal khiri halan ya nisam. Fa tabiru mongko dadi sebab iso itibar sapa kafir-kafir Mekah. Inna fi dzalika sa'atan iku tetep ing dalam mengkono-mengkono kabeh ayatin iktina ayat dilalatin. Wonten semoga dilalan utawa dalalah sami. Pokoke angger dalalah nu sami. Kali dadi petunjuk kabeh ala kudratina ing atase kudrat kita. Afala ismauna ana ta orang rungono sapa ngakeh. Sima atadabburin to sama atadabburin lan krungu sing dadekno angen-angen wati adzin lan krungu sing dadekno nampa-nampa nasihat. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa ngakeh ana ing satemene ingsun apa nasuku giring ingsun alma ing banyu tak giring ila ardi maring bumi aljurusi kang garing. Mergo banyu kok laut diunggahno pangeran. Pas diunggahno posisine cek dhuwur laut. Terus digiring pangeran liwat angin tepat ke bumi-bumi yang membutuhkan apa air. Alia bisa tegese ingkang garing Allah tikang lan agata kang ora ana tanduran iku mujud via ing dalam ardi. Fanukhriju mongko dadi sebabe ngetokno ingsun bi sebab mak zar ana ing tanduran. Nek ana tanduran tak kulo ingkang mangan mung saking zar apa amuhum apa kewan-kewane ladina wa anfusum lan mereka awak dhewe alladina. Afala yusiruna ana ta ora ngenangan sapa ngakeh hata iki. Fa lamu namo ngerti sapa ngakeh ana sak temene ingsun nakdiri kuasa ingsun ala yadim adat ime ngatasi balekno wong akeh. Wa yaquluna padha ngucap sapa kufar lil mukminina maring pira-pira mukmin ngucap ngene mata iku kapan hadal fathu ta ikilah kemenangan. Binana antarane kita bina kumantarane sira kabeh ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina bener kabeh. Kul ngucap sira Muhammad yaumal fathi ing dalam anane kebuka. Manane kebuka fi inzalil adabi kelawan nurono adab siksa bihim kelan kufar. Layan fa'ura manfaati alladzina ing akeh kafaru kang kafir sapa ladina apa imane wong akeh. Walahum lan ora ana te wong akeh yung guruna den kei tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikei tempo sapa wong akeh. Ana kiye sing maca yumhalun sami. Mergo teng Quran itu 2 kali diulang. Famahilil kafirina amhilhum. Berarti kalau mahil berarti yumhalun. Nah amhil berarti napa? Yumhalun. Itobatin dikai tempo sapa ngakeh itobatin ora tobat au makdiratin utawa ngekei alasan. Terus ngaten nggih kula saking dalem gadah niat nerangno niki. Pun niku kula niat. Kula kan sakniki dinten Senin. Kula niku pun sekitar 3 tahun lebih. Langkung mungkin lebih. Niku nyari
kitab-kitab sing nerangno fadhil itu sujud. Sing utamanipun nggih kitab Ithaf. Kitab Ithaf itu saraipun kitab Ihya. Kula nu bolak-balik matur ngeten di mana-mana. Nak nyejarano wong saleh iku sing ngomong yo wong saleh. Senajan to ngomong ora saleh iku yo kadang ono benere, tapi nak iso nyejarano wong saleh iku sing ngendikan ya tiyang ngomong. Misalnya contoh gampang ngeten. Orang nyifati Rasulullah itu kalau orang-orang tertentu yang senang pemerintahan, Nabi jadi presiden Medina. Terus yang senang militer jadi Nabi itu panglima perang. Yang senang dagang Nabi itu pedagang ulung cakap. Pokoknya kena riwayatnya Antonio Safi'i Nabi pedagang. Nak sing ahli militer Nabi itu panglima terus. Nak sing politikus Nabi itu presiden Medina. Nak sing tukang perjanjian Nabi itu yang bikin piagam. Jadi semua ini sauni-unine kabeh wong bersoleh ya niate apik insyaallah ya. Senajan to bener ya kadang pas, kadang nyerempet, kadang rontok, pokoknya sementing husnudzon niate do napa saya. Tapi saya pastikan dan ini mujma' alaih, saya ulang lagi. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Saya ulang lagi ya. Saya pastikan dan ini mujma' alaih. Enggak mungkin ulama menentang. Ciri khas seorang nabi dan orang mukmin dan orang soleh itu sujud. Sehingga ada surat napa? Sajadah. Karena sujud ini yang kita bawa ila yaumil qiyamah. Somben, kowe iku ora dihisab pangeran perkara dekat presiden apa ndak, dekat menteri apa ndak. Ukurane pangeran bathukmu iku tau sujud tau. Sujude iku legal tak ilegal. Nganggo carane ulama, nganggo carane iku sing ngono ning Quran si ma'in fi wujuhihim min athari. Lalu kalau suwon jenengan kok coba bangga mergo partai politik menang mboten. Itu ya variasi urip butuh kemenangan. Banggalah dengan apa sujud. Lalu kalau niku bolak-balik matur. Saya senang Habib saya itu bukan hanya karena beliau Habib. Oke, karena itu saya senang karena dzurriyyah Rasulullah. Tapi lebih dari itu karena beliau itu melantungkan syair-syairnya orang-orang sufi dulu. Saya itu punya dokumen banyak Diwanus Syafi'i, syairnya orang-orang soleh dulu. Itu termasuk yang alhamdulillah dipopulerkan oleh Habib saya. Misalnya begini ya, beliau nifati Nabi itu kelihatan sekali kalau itu masih orisinil. Yaitu yang saya ulang-ulang lagi, misalnya dalam lagu itu laula kaya zinatal wujudi mato kaisi wala wujudi itu wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujudi. Andekan ndak ajaranmu ya Rasulullah, saya itu ndak pernah nyanyi-nyanyi. Taronom itu nyanyi-nyanyi kecil. Saya ndak pernah mengasiki saat sujud. Jadi dulu yang namanya sahabat para wali itu mengenang ajarannya Nabi apa? Ajaran di mana kita menjadi asyik dengan apa? Sujud. Sekarang enggak, Nabi itu diceritakan partai politik itu kemenangan politiknya saja. Dan itu menjadi kemerungsung. Tapi itu baik, bagaimanapun kita juga agak siap jadi orang Myanmar, orang mana itu yang kemarin? Mana itu yang orang Myanmar yang usir orang mana? Rohingya. Karena kalau kita kalah secara politik ya repot juga diusir-usir. Ya itu harus syukur banyak partai politik Islam. Sing dadekno wong ngaji ra diusir, wong salat ra diusir. Kadang dadekno masjid disumbang duit sosial kan macam-macam. Bulet-bulet sithik tapi sementing aman, apa? Tapi sebetulnya yang lebih dari itu kita harus bangga. Dengan yang namanya sujud itu harus bangga. Sampai diistilahkan apa? Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu apa? Fi sholati wala ruku'i. Andaikan tidak ajaranmu ya Rasulullah, saya ini tidak pernah menikmati sujud dan tidak pernah menikmati rukuk. Jadi syarat saya sujud itu ras sekedar kue metek anggota itu boten, harus ada taronnom, harus ada kenikmatan yang luar biasa. Karena sujud ini yang menjadikan kita nanti di surga. Sujud ini yang menjadikan kita layak masuk surga. Sujud ini pula yang menjadikan kita sah disebut umat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ciri utama umat Nabi ora kok kemenangan politik atau kemenangan dunia betul, tapi tarohum rukkaan sujud. Umat yang kamu lihat sebagai yang rukuk, sebagai yang sujud. Artinya apa? Kalau Nabi yang soleh diriwayatkan orang soleh, pasti riwayatnya tentang sujud, tentang rukuk. Paham ya? Barang Nabi diriwayatno LSM sing liberal. Nabi itu tokoh yang menerima semua pihak. Diceritakan Nabi berjanjian dengan orang kafir, kerjasama dengan orang kafir. Lho kok entuk wae dalil. Untuk kondi wae. Kadang yo gumun aku sing wong alim ora roh kok untuk kondi. Aku kadang heran. Kadang takok aku wong. Niku kitab nopo? Mbok kula ya jare bar. Mergo aku kitabku ya sak foto-foto kok ora. Kono sing kitab cilik kok.
Ini penting saya utarakan. Mulane kula teng donya, kula nggih di bojo, nggih syukur, di anak nggih syukur. Tapi aku paling syukur kok kita ditakdir napa? Mergo iku yang identitas kita. Ya ayyuhalladzina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kena iman tenan ciri utamane rukuk, ciri utamane. Saiki mboten. Orang tuh ndak nikmati rukuk dan sujud. Bedino sholat tetap ngeluh, di duwe utangnya akeh. Mestinya ketika nganggap sujud itu segala-galanya, ditakdir sujud itu senengnya bukan Nabi itu nak nyifati sujud saking senengnya. Hatta takuna sajdatul wahidah khairan minad dunya wa ma fiha. Sehingga satu sujud lebih baik dari dunia dan seisinya. Coba sekarang, nanti kamu di akhirat, identitas kamu yang menjadi sah masuk surga itu hanya sujud saja. Tapi kita sujud itu biasa wae seakan-akan ndak nikmat Allah yang luar biasa untuk duit akeh. Ini kan marka itu. Marka itu, entek oleh marka itu. Ini apa-apaan? Kan aneh, Allah mengatakan sujud itu spesial, kemudian kita nyifati sujud hal yang biasa. Aneh. Berarti kamu mensifati sesuatu tidak dengan sifat yang diberikan Allah dan Rasul. Allah mensifati sujud itu luar biasa. Lalu kalau sholat itu senang makmum, kalau sujud itu nikmat. Ya sujud itu biasanya ngene iki. Mulane kula yakin, di antara barokahnya Habib saya itu karena melanturkan beberapa syair yang itu mudawan itu dibukukan lama-lama sujud kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taronnam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Taronnam itu nyanyi-nyanyi kecil. Maknane ora sekedhik ya tentu ndak nyanyi. Ngono wis dadutan apa sujud boten. Maksudnya menikmati taronnam itu ora iku sujud rucat-rucat gak jelas. Masyaallah ya kok urip. Kula niku heran. Itu tenang coba. Sekarang sampean lihat surat Fatah yang di akhir. Sifat umatnya Nabi itu apa? Tarohum ruk'an sujud. Orang-orang yang kalau kamu melihat aktivitasnya itu ruk'an, melakukan rukuk sujud. Memang kita punya ambisi politik menguasai Indonesia atau apa? Enggak apa-apa. Itu tapi setelah rukuk dan sujud. Bahkan kalaupun kita berpolitik demi supaya rukuk enggak dilarang, sujud enggak dilarang. Semua porosnya demi nopo sujud. Lalu surat Iqra dimulai dan ditutup dengan wasjud. Sekarang enggak. Oh, umat Nabi ngomong fardhu itu sujud itu do pelo. Pelo bisu. Ngomong fardhu itu sujud wis ra iso. Padahal sujud ini yang identitas kita. Kita masuk surga itu karena sujud. Bahkan ketika kita masuk neraka, iku neraka sing rawani iku walam takulin nar atharos sujud. Neraka itu tidak berani makan bekas-bekasnya. Kayak apa kalau yang sujud itu batuk kamu, tangan kamu, dengkul kamu, terus hati kamu, fisik kamu. Mana sujud? Nah cara fikih sujud itu kan sementing anggota itu nempel. Jadi ku al-jabha wal yaden warubbaten wal qadamen. Berarti itu kan batuk sitok, pira kan telapakan loro, dengkul loro terus apa? Jelamaan sikil loro. Kemudian ulama ada mengatakan harus ma'atahamulin yasir, sedikit ditekan. Bawa Qur'ane nganti ngecap ora roh, pokoknya niku Qur'ane niku ditekan apa? Sedikit. Oke. Tapi sebetulnya kalau kamu fair, itu hanya syarat cara fikih. Nah, cara Kanjeng Nabi zaman Sugeng nak sujud nganti gituan. Kulo nu apa? Ya Allah sajadalaka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa asmi wa sya'ri wa mastaqallat bi qadami. Nabi nak sujud, ya Allah, jasad saya ini sujud kepada Engkau. Disebut semua. Sya'ri rambut saya, asbi sumsum saya. Sajadalaka wajhi wa sam'i karwan ya. Wa basari wa mukhi sumsum saya. Wa asbi sendi-sendi saya. Wa sya'ri rambut. Iku nunjukno nek iso ke sujud itu. Mane kula suwun iku pentingnya wong saleh disejarahno wong napa? Para habaib sing saleh-saleh nak nyejarahno Nabi itu sejarah bahwa Nabi itu ola kaya zinatal wujudi matoba aisi wala wujudi. Mana umpama ora didikane jenengan uripku ora ana gunane. Matoba aisi uripku ora ana gunane, ora ana enak iblis. Wala wujudi wujudku ora ana gunane. Kenapa ora ana gunane? Mergo kula ora iso wala taron nam tufi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe ora perlu alim paham kok ini ora perlu. Wes sampe joget tok las ra apa-apa. Sing penting aja wis ra paham malah ngaram-ngaramno bid'ah. Bocah kok kecangkemane.
Tapi kalau pastikan, tapi nanti kalau orang soleh gak diriwayatkan orang soleh, sing dilihat ya sisi-sisi yang tidak khasnya kesalian itu. Harus saja misalnya gini, Mbak Hamid Pasuruan soleh, Mbak Mun soleh, Mbak Dola Barwani soleh, di sejarah orang rapati soleh, tamu nih ada, diterima semua pihak. Mana uripe kepengen, mesti ngono lah sejarah. Tapi nak sing sejarah orang soleh, keselah ketemu lah. Wah, bisa maca kitab takrib, istiqomah maca ihya. Ya kula nak kenal Mbah Hamid, ngono misalnya nih Mbah kula. Santri-santri sing soleh nyetan. Mbah Hamid wis ora tau karek iku salat tahajud, nak duha ning kene, senengane maca burda. Bapak kenangane senengane dijak ning kamar, dijak ngaji tafsir. Ya mesti seputar kesalehan. Diceritakno wong rapati soleh kebesaran, pamune wae. Wong beruang loro pejabat. Sopo wae. Wae top. Top ku marane tamune. Ngono ae presiden, menteri, gubernur tamune. Artis ya kamu nih. Makanya kalau kepengen so, sejarahnya orang soleh itu orang soleh harus ikut ngomong biar tahu sejarah khasnya antar orang apa. Termasuk tadi nyifati Nabi itu laula kan apa? Ya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron amdu fi sholati wala ruku'i. Anak kula Hasan tasbihah terus anak kula sing cilik jenenge Milan. Niku kula kan ngapal sak nazuman Imam Syafi'i. Padahal iki alit ya alhamdulillah do apa. Imam Syafi'i itu, memang Imam Syafi'i mau ahli fikih kok sampeyan mboten. Dia yo ahli tasawuf ahli hakikat. Iku nazuman sing kula kan ngapal niku Imam Syafi'i niku. Laqad manan ta'ala qalbi bi ma'rifatin bi annaka Allahul ala'i wal qudusi. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafasi. Ya Allah, sungguh nikmat Engkau itu besar karena Engkau memberikan aku satu kenikmatan. Di mana kenikmatan itu saya tahu bahwa Engkau adalah Dzul Ala'i wal Qudusi, zat pemberi nikmat dan yang suci. Wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati, kula niku turu ora tau molak-malik awakku. Ora tau molek cara Jawa. Illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafsi, kecuali saya ingat Engkau di antara nafas-nafasku ini. Orang soleh meriwayatkan kesalian jadi wa ma taqallabtu min naumi wa fi sinati illa wa dzikruka bainan nafsi wan nafas. Jadi tapi enggak, sekarang agama itu diceritakan orang-orang yang gila politik, gila kekuasaan. Kita harus kuat. Ya bagus, kita juga enggak ingin ngalami kayak Rohingya, paham ya? Makanya yang soleh-soleh pun jangan anti politik, goblok ya anti politik. Gobloknya tadi, gue misalnya ramal politik, sing kuasa orang-orang non muslim, tong fase terus sholat dilarang, pengajian dilarang. Lo tenan, kalau ketua partai-partai politik, cara kan YouTube, kalau bukan biar no gunanya. Tapi nak kon iman ragil membodoh ini bolak balik. Tapi kita harus hormat, biar menjadikan Islam itu di Indonesia gak dilarang-larang, gak dikuyo-kuyo, karena penguasanya adalah orang nopo. Tapi bodoh imani teman-teman bodoh ini yo, bolak balik bos pataim, raro. Makanya ini penting sekali. Makanya saya kemarin itu senang banget sampai surat Sajdah. Ngaji kita adalah ditegur sampai surat apa? Sajdah. Di mana surat ini mengatakan innama yu'minu bi ayatinal ladzina idza dzukiru biha kharru sujada. Orang-orang mukmin sejati adalah orang ketika dibacakan ayat Allah itu langsung nopo? Tentu sujud ini bisa sujud fisik kayak kita pas sholat, termasuk bisa sujud pikiran, sujud hati, sujud mati. Lalu kanjeng Nabi kadang-kadang nak sujud itu ora kok muni subhana rabbiyal a'la dan apa sajadalah ka wajhi wa sam'i wa basari wa mukhi wa 'affi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qad. Jadi rambut wis disebut karena rambut kita ini juga hidup. Wong iso modot, paham kan? Iso kriting barang. Kowe iku bali lho nak sujud mergo. Nabi ku pirsa sujude napa? Rambut. Paham? Tapi kita sujud ya Allah, meneh traweh sing ono sing 8 menit. Iku hakikat tak ngawur. Mbok gedhingi ku kiai, mbok dukun apa-apa. Tapi wong sing makome ngono iku nek iso ujuk dadi imam. Kalau nanti wonten cerita teng daerah kula, wong saleh alim dadi imam. Imami Jumatan. Bareng sujud lali. Wah, ada wong ngenteni itu diarani mati ra mati. Akhire muridé ndudul ku, "Mbah, sampun." Batal sak Jumatan. Semenjak itu dia mengundurkan diri dari imam. Tapi gue kan gak ngarah sujud kan. Ada wong tak sholat, gue jangan gue makome sinten, wong khawas. Ini saat pulau tiang-tiang nak sholat ngimami yang nganggo makom sing adina.
dindekno makome. Lah engko nak pas bengi-bengi tahajud nganggo makom kelas A. Kali salat iku wis lali. Masyhur. Sama tak critani salate Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nak salat. Kanjeng Nabi nak salat tuh Aisyah turu ning ngarepe. Ya matang-matang. Ayo Aisyah. Mulai kan bolak-balik matur, Nabi ora digon salat kowe ora. Nah kowe kan digon salat tapi ora tau salat. Nabi ki sing digon salat. Gon turu niku gon sare ku digon salat. Aisyah ya sare teng mriku. Masyhur riwayat Mukhadri itu kan. Jare Aisyah. Oh Nabi nak ngadeg suwe tak sembujuk sikilku tak jelonjorno. Mergo Nabi nak sujud apa nak ngadeg iku suwe. Mau minimal 200 ayat. Kulhu mau pirang ayat? 200. Ngono cek nangis. Fama marra min ayati adzabin illa sta'adza minhu wala marra bi ayati maghfiratin illa astaghfar wa ma marra bi ayati tasbihin illa sabbah wala bi ayati tahmidin illa hamada wala bi ayati takbirin illa kabbar. Setiap lewat ayat tasbih dia baca tasbih. Setiap lewat ayat istighfar dia membaca dan salib subhisma rabbikal a'la. Subhanallah subhanaka ya Allah. Mau pas maca ayat intu azibhum fa inna ibadu ya Allah lakal hamdu wa lakal mulku ya Allah wa ma'fuan nuwangis. Dadi Aisyah ngerti paling suwe tak sodoro sikil. Barang kok ape sujud lagi sikilku tak tarik, tak pengkeretno. Mulane jare ka'annahu lam ya'rif naqat. Nabi itu ketika ndak salat itu teman kita. Tapi nek wis salat seakan-akan ndak kenal kita. Sampai sahabat itu bingung, Nabi be salat ning masjid. Sahabat nyun sewu sing sok kenal sok parek. Nabi itu ya talawan, wajahnya rubah kabeh. Karena ulam ya'rif Nabi itu tidak kenal kita kalau mau salat. Saking haibahnya mau sowan Allah Subhanahu. Tapi setelah salat baru Nabi happy. Dan Nabi itu rindu salat. Masyhur itu Nabi kalau banyak masalah itu sampai takok-takok Aisyah. Ya Aisyah Bilal kok gak rene-rene. Mesti qomat atau azan. Ketika Bilal teko, sopan ya Bilal, arifna bis sholat, arifna bis sholat. Masyhur. Arif ngeke istirahat sira Bilal nak kita bis. Ayo Bilal aku nak istirahat nang nganggo sholat. Dadi Nabi yang roh donya sumpek. Iku istirahate iku lan sebut wa qurratu aini bis sholat. Tenangi atiku. Lah kok terus di umat aja di dhuwit iki umat kok. Ya umat sing kumat, ya siku jawaban umat sing umat. Lah ya meskipun kira iso nglakoni, tapi tak critakno nek wong saleh iku disejarahno wong saleh. Ben ijek sambung. Dan saiki Rasulullah itu sayyidus sholihin. Sayyidus sholihin sing diceritakno Quran sifate umat iku tarahum rukaan sujud. Saiki umat sifate tarahum yatlubunal mal wa yatlubuna kadza wa kadza yatlubunal jah wa riyasa. Jadi sok ben cara umpama Quran kok iso dikarang sifatnya orang tarahum rukaan sejadah sifat umatnya ngalor itu golek duwe kowe seneng disifati gak seneng. Ada kalau suwun ngaji surat sajdah niki kula umpama pantes nuntut Pak Rumanto tak nulis sapi berkesyukuran surat nopo tapi kok kowe syukur perkara mangan sapi ku yo elek mlane ra wong ngaji kok syukur perkara nyembelih apa mlane ra usah. Kalau khatam kayak kampe disyukuri, nanti saya kira disyukuri. Tangan-tangan ya bener disyukuri. Dan disyukuri mereka khatam hitam, orang perkara nyembelih. Tapi insyaallah kuat aslinya kuat. Kamu udah kuat untuk menaki urunan 5.000 cukup. Boleh sapi kuru ampun. Atau sapi sing wis kesemper. Tapi kula suwun ya, mulane kula suwun aja geman mengabaikan sejarah versi wong saleh. Masuk versi ya tiang-tiang saleh. Saking kalangan habaib, sing kalangan ulama. Pokoknya tiang-tiang apa? Saleh itu khas. Cara seneng Nabi itu khas. Kowe iso nyifati Nabi kayak tadi. Laula kaya zinatal wujudi ma to ba'isi wala wujudi wala taron namtu fi sholati. Jajal Kanjeng Nabi versi wong-wong politikus malah diseru. Nabi itu pemersatu pan Arab. Dulu Arab itu gini-gini. Setelah ada Nabi, iku yo sifatnya Nabi. Tapi kowe apa mbok omah ngomongno kowe sujud ora iso ngomong ndok ndi. Pertama Iqra turun ya wasjud. Itu variasi-variasi setelah ada kekuatan politik, ono variasi-variasi sifat-sifat Nabi yang datang kemudi. Ya, tapi sifat permanennya ya wasjud. Paham ya maksudnya? Paham tenan to? Paham ya alhamdulillah. Soalnya nek ora paham ya bebo paham. Kenyenengno guru. Kenyenengno guru iki bae. Pokoke eling-eling surat Fatah ya sing akhir napa? Tarahum rukaan sujud.
Walahum lan ora ana te wong akeh yung daruna dikai tempo sapa wong akeh. Yumhaluna tegese dikai tempo sapa wong akeh li taubatin karo tobat au ma'diratin utawa ngekeki alasan. Fa'arid mongko mengo sira anu sanging kufar wan tadir lan ngenteni sira. Misale inzalal azab yang turun siksa bimiklan kufar. Innahum satana wong kafir ya muntadiruna ngenteni sapa wong kafir. Bika ing sira wong kafir ngenteni misale hadis samautin ing terjadine kematian atau anyare kematian au qatin utawa terjadine pembunuhan. Kanjeng Nabi yo ngenteni terjadine adab wong kafir, tapi wong kafir yo ngenteni arep-arep Nabi kena masalah. Nak Nabi kena masalah fastarihuna mongko iso istirahat sapa wong kafir mingka sing isi. Dadi intine ngene, kowe kok seneng wong kafir piye? Wong kafir ngenteni kowe duwe masalah kok seneng. Ya mereka berharap kita punya problem gitu. Walau tawi iki kok ambil setunggal perintah di kita lan merangi wong